tole gendon sarangan kanan tiro. Hey ho hey op nah ayo ger. Kusuma putra sing ati-ati anggone kaya pakaryan. Yo yo. Ye apa? Lolo, jos. Woi. Ayo lo, ayo lo, ayo lo. Us. Wah. Ah, oh. Oh ya. Lolo. Ya ini lo. Wah. Golek alorun. Bergoyang bersama Kusuma Putra. O ya. Ah.
Dut, Mas Kaseri rawuh, Dut. Ayo. Monggo kanca-kanca saking Tunggul Sari matur sembah nuwun rawuhipun. Wonten Mas Hamid kalian kawan-kawan. Yuk. Mas Putu. Ayo Lek, rene Lek. Janji trimo. Kowe apa larang to Lek? Kade 2000. Prana mrene dadi wong ra duwe. Sayang rambyang uripe mung singkana atine nalangsa sini sepadha lolo gawe becik tinampa sare becik ne awakku janji rimo antuk nugraha rana rene dadi wong ra duwe sayang lambrang uripe mung ingkrang atine nalangsa dene rasa padha lolo gawe becik tinampa sari bejo-bejaning awakmu janji nrimo atuk nugraha ora teko. Kusuma Putra. Ayo lo Mas Kolek. Tunjukkan kesunamu Mas Kolek. Janji tresno disakseni lintang-lintang
rembulan ing wayah wengi nambahi sesame ati iki siraku wong ayu mangko sengat nanti ati tadi 2000 nyuwun tulung mas vokale jaler sama tambahin sekedik mawon KD 2000 KD 2000 terima kasih. Semua putra KD 2000 terima kasih sukses lancar selalu terima kasih matur sebanun janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi sesame ati iki pepujan ati ning endi aduh manis kang tak ati-ati KD 2000 Yeah.
Barongan moto beling sing nyayo kaya maling. Usah. Hey, ya apa?
pandang gemprang-gemprang anaman sing sang sing kolodro widaneri sang raseksa anambah montat-montat sarwi lumampah nyegat-nyegat sang pekek kang pegatan samulat lerko jiwat sang lumangsa apa rebab kasulaya Teman,
sebuah atraksi dari Gideon. Sapa iki? Ais. Piantun gagah. Ayo adik-adik, tepuk tangan adik-adik. Inilah dia, Viro Jagano. Ayo tepuk tangan biar lebih semangat. Sebuah atraksi berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala nyambi. Siapakah dia? Inilah dia. Iki piye to, Bos? Lek mu nyiarne piye? Sopo? Sampeyan ngono kok. Pak Sutro sing menengahi saman iki lho. Iki lek mu nyiarne piye? Ora. Iki Mas Hamid nggih dugi tepuk tangan buat Mbah Mudin. Kangen joget sunggal malih nggih. Nggih. Ayo ganongan. Ayo. Ora. Sambutan. Iki mang acarane kitanan yoan. Didongani pemerintahan desa. Tonggone. Ora apa-apa. Ayo Bos sambutan. Perbatasan Tunggul Sari Ringin Pitu kok. Tepuk tangan dulu. Mbah Mudin Tunggul Sari. Nah. Ya iki lho Kusumo dirangkep ya iki lho. Iki nyapu. Yo sambutan ngono. Nyapu sambutan aku di Pak Lurah kok. Leh. Saman kan pemerintahan desa lho. Diesel dasmu iki. Apa? Pemerintahan genset. Desa. Ayo. Alhamdulillah. Gandongan toh? Gandongan. Ki apa toh? Ora. Ayo. Nggih, alhamdulillah nyon sewu nggih, Pak nggih. Ojo nengah ini, Bos. Ayo atraksi rene. Mau. Lek mu nyiarne iki mang lupa yo isin lah. Aku ngerti mau jak ngetan-ngetan ki ngerti aku. Apa? Mau jak ning pawon kono mangan toh. Mangane ning kono mambuk yo Yo banter-banter. Iki bar joget lagek moro rono. Ndi? Moro kuwi pawonan. Lah nyapa? Maem. Ora usah. Lah nyapa? Kene iki wis terjamin. Walah, terjamin opo? Gone bos KD 2000. Bos KD 2000. Kecap kuda 2000. 2000. Sone KD 2000. Sing kepungkur kuwi yo jaranan Kusuma Putra. Kusuma Putra. Mulih gawani kecap sak botol. Kabeh panjak-panjak sing joget gambuh digawani kecap sak botol. Iki diundang. Tepuk tangan buat KD 2000. Ya toh? Ya bener. Sarehne wingi wis digawani kecap sak botol. Ini kecap. Berarti kan kudu beda. Beda iki tahun ini. Saliyane bos kecap berarti kan bos sound system. Bos sound system. Iki engko para panjak sing joget karo gambuh karo awakmu barang. Mulih iki engko digawani sekrup sitok-sitok. Lah. Sekrup neyeng sing ndak. Lah kok iso sekrup iki lho. Lho maksud iki yo alhamdulillah Mas Doni. Mas Doni kalian Mbak Budoni. Mas Doni kalian Mbak Egi. Buoni. Mbak Egi. Kelo Mbak Egi. Ngerti ora piye mantene roh ora kowe? Ngerti? Ora roh. Ora ngerti aku tas rene iki pisan Kok kok. kowe kira becek kok kon roh. Lagi iki becek to? Alah. Becek yoan. Alah. Kuwi becek ndi iki? Pindho aku rene. Tenang. Mbak Oni sing ndi? Mbak Egi kuwi lho. Mbak Egi ndi? Oh, lah kuwi dadae lho. Oh, ki baju putih to. Aku loro. Alhamdulillah, Mas Allah. Doni sing Ndi yo? endi wonge? Sing ndi? Lho kok rasane bojone?
Pundi? Malah nyanding gendang. Ndi? Lah kok malah nyanding son? Kudune nyanding bojone. Wah iki lho ya baju putih. Oh alah iki lho ge topi anding son iki ta. Udu. Iki lho kan lho. Masih kayu putih kan lho. Lho udu iki to? Udu ngawur. Ditongakne Mas. Wis ditongakne muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Atut runtut ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Mugi-mugi enggal diparingi putra-putri ingkang soleh lan solehah. Allahumma. Amin. Kene iki daleme Pak Sumarsono karo Bu Megawati. Megawati sing kae Udu. Apa? Jenenge Bu Megawati. Oh, jenenge Bu Megawati. Tapi du sing ngene. Udu. Udu. Orang ngene. Apa? Iki wonge ngene. Pegane senam. Oh, senam. Kulino. Tapi iki mang dadi ngene. Iki mang bos, aku mlebu rene. Jebret ya to. Ngarepan wis sego tumpuk-tumpuk. Endi? Ning ngarepan iki sego ayam, sego bebek lengkap. Saman roh jerone beras tumpuk-tumpuk. Nah, ngerti ning pawonane? Ning pawonan. Poh tumpuk-tumpuk. Lawuh. Utuk. Apa? Gombal. Kuwi nyatuk ya urung kok berumbah-umbah kuwi Urung. dilondrekne ngono. Nyatuk ya tas ropian-ropian duwe gawe gede. Lah iya to, tapi enak kok Enak. Iya, alhamdulillah kabeh nglumpuk. Dulur-dulur seni kabeh nglumpuk nang kene. Nang mburi ya padha nglumpuk. Terus masyarakat Desa Ringin Putih Tunggul Sari ya nglumpuk. Dusune Ringin Putih. Oh, Ringin Putih. Iki lek diomongi kok ngekel wong kene iki omahe kene. Ya ndak ero. Dusun Ringin Putih bodho nglumpuk, Tunggul Sari nglumpuk, iki bot-bote kangen. Rasa kangen suwi ora ndelok jaranan. Temu kangen. Onone jaranan yo ning kene. Kene iki. Mergo ngerti ora ning Tunggul Sari iki? Lah nyapa? Ora patek enek. Lah anjir Tunggul Sari iki saiki sing Robana ya Robana. Ora, wis padha cuma urung. Oh, urung. Amin tak dongakne. Iki alhamdulillah ki Mei. Mei yo jaranan. Tunggul Sari Mei. Yo jaranan. Ora. Apa? Mei bies, Mei bino. Dadi yo iso enek sing nanggap iso. Ayo, saiki sampean yo joget. Apa joget apa? Joget ganongan atraksi. Ganongan iki wis. Urung. Joget sekno. Joget sik. Yo ngisi-ngisini mosok ning kene ora joget. Tapi yo. Halah yo iki bocah iki sekno. Tiro. Wes. Iki sapa iki? Ata urung. Ata. Ya Bonji. Sudah. Gendon sudah. Urung. Hah? Anjas di Anjas. Jas. Kowe aja mlebu Anjas. Anjas. Metu. Kok kesusu mlebu? Metu le. Iki lek Pak urung Mudin digambui malah. Pak Mudin kok joget sih. Piye? Mbah Mudin dhisik. Mbah Mudin dhisik. Lho keri no. Loh, Seter dhisik. seter dhisik, Bos. Aku tuh seter. Lah apa? Aku pion. Nah, iki. Wes. Saiki tepuk tangan buat Mbah Mudin yang meriah dong. Ah. Yo. Neng ndi kene parane? Joget atraksi. Joget ro atraksi. Oh. Piye? Metuku kan kono. Ayo iki Loro. Ayo tak metu kok kene. Oh, metu kan kene. Ngono ki aja kesusu mondek to, ngono ki ngisi-ngisine aku dikira aku ra iso. Ya ora ini ora wong keplok-keplok baru. Ngono. Kan yo teko lawangan. Iso. Aku lek mlebu ngono anu. Ngono ki aja mondek. Wes nggih. Kok kaya bojone demak-demak. Ayo sing apik joget. Ya wes joget sing apik. Ya. Ayo Mas. Sing meriah. Tepuk tangan semuanya. Hei. Ayo. Met. Kok mek trilang-triling ning mburi iki lho. Joget iki lho. Lah yo joget. Ngopo ning mburi mek?
koyo mandor ngono malah. Mandor apa aku golek turan kecap kok. Wingko juga dhisik. Tengere apa to tengere? Tuntung dang. Lah ngenteni kendang sik. Ngenteni kendang. Omah aku. Lah nyapa? Ora usah dinteni. Lah nyapa? Go motor dhewe kok. Maksud iki ojo ke kendang. Ojo tuntung dang. Duh. Maju tanjak. Nah. Dah. Penak lambe bro. Sing kereng. Ya. Ayo Mas. Yo. Ya sing gagah. Ya, metu. Ya wis. Ya, ayo lah. Wis gila. Hop. Oh joget to trilang-trilung tekan tekon ki lho. Engko kliru nek mulane aku teko tak pastikan wis wayahe apa urung. Kuwi wis tuntung dandane nuni ngono lho. Berarti kuwi wis. Ngenteni kendang kilomet. Tapi sing apik. Ora nang ngono. Kereng. Lah kok malah wong koyo kompet tipis ngono malahan. Dirundah to. Sing kereng gagah. Tek. Nah, ngene lho. Ngene. Ora iso aku koyo awakmu. Lah nyapa? Wajahmu koyo tungtung saora. Ora ngono. Kae yo nek opo ke? Aluminium. Apa? Anomali. Aluminium. Sing gagah. Ayo, tanjak. Ayo, Mas. Wes, kurang gagah. Tegak. Wajah sangar. Hop. Lah kok malah komedi diketek ngono lho. Sing gagah. Nah, jajal kendangane Mas, yo. Sing apik. Kereng. Tangane jendit. Lagu. Ketik. Ya piye to, Met? Malah mau itik lho. Atraksi saiki ndang to. Atraksi ki bar iki nek singo barong gede kok. Mburi Singo barong. Halimau. Apa? Halimau. Malah ya. Ayo Mas, sing dadi. Yo. Adik-adik seneng apa ora? Atraksine Mas Tiro apik apa ora? Ayo ro, hiburan cah cilik-cilik ro. Nyapa? Oh nggih ngapunten ibu-ibu, anu niki herniane kumat. Empun nggih. Apa? Kok ngendi? Oh, berarti sing kok kono urung, golek rono. Iya ya, atraksi mari ngono dilanjut tari Singo Barong, Kusuma Putra. Heeh ta? Iya ya. Bangga kon joget. Ya.
Beri tepuk tangan yang meriah. Ais. Ais. Kusuma Putra. Lah kowe iki lho klirumu kowe. Kaya bocah-bocah entul, keluar ngono lho. Lah. Tapi penak gregel-gregel. Heeh, wes ayo atraksine, ayo, nek atraksine ayo. Beri tepuk tangan yang meriah. Oh, cukup luar biasa nih gendong. Kasih tepuk tangan yang meriah buat Mas Abe, tentunya Mbak Modin. Ayo. Cakere lo. Bas. Mas Amit, cakere iki ning cocot. Cakere sampean iki ning cocot teru. Ora iso munggah. Oke, matur sembah nuwun Dek Tiro dan juga Mas Amin yang paling support untuk malam siang hari ini bersama Kusuma Putra dan juga ada KD 2000
Kita pirsani wonten tahi rampok singa barong tanding. Yo.